karo bojoku ya rukun karo anakku ya rukun. Saking rukune bojone lho njaluk rokok merek rukun kae. Iki nyanyi lagune Cak Jo Klitik karo Jo Kluthuk duet karo Mbak Yosi. Siap. Ya ta. Piye kene ben pirsa. Oh jebule Klitik Kluthuk juga lagu. Loh, kula niki lagu terbaru ada, Bos. Apa? Pelok nembak. Lah iki wis pelok 6 iki. Aku wis seneng ngancani kowe. Aku wis setya tresnani kowe. Aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe. Satu lagi padha dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemanimu. Wah, tujune Cakraningrat kok iso ngimbangi Klitik. Cakraningrat. Nadyan to tanpa keyboard, tanpa Oh aman. Ki nek mbok tambah keyboard bass drum kok malah elek. Dadi malah iki kok. Tapi lebih abdolnya lagu Esem lan Guyu. Kuwi tahun piro Jo kuwi ya? Niku tahun sebelum Masehi, Pak. Oh iya. Rumangsamu apa rupaku kayak kolonial lho. Aku isih kelingan biyen Cakraningrat jaman kuno dagelane kuwi isih kuru-kuru cah loro. Nggih, eling lho. Lah yo. Isih jaman 2,5 juta biyen yo. Ngawur 1.500 niku. Oh iya. Ambok saiki yo gawe ngono neh ya. Coba Mas, yo. Esem lan guyumu. Nganggo ral apa langsung? Langsung. Oh. Mas, tambahno instrumen Mas. Heeh. Nenet. Ayo coba. Komposer lho iki komposer lho. Komposer Ayo Mas, aja. oke. Nenone lanjut. Ini lagu karya dari Duojo digarap Cakraningrat lho. Oh iya iya. Nenone tak deret. Ayo coba. 6 lumo 6. Tuk jan. Nah, jan. Ya, aku lek. Ketuke. Ayo, ketuke. Yo. Manut kluthuk kabeh. Manut to. Ayo. Tuk. Ketuke banter. Ketuke banter terus. Ayo Kin, banter Kin. Banter. Tua kapak jan. Terus jan. Nah, ya kayak Oke. Simbalmu cuma nang tapu iki nang Jawa ya. Oh simbal iku. Iya, no. Simbal iku, oke. Kerenge ngunguli Mas Joko porong Dek. Domong iya. Aja simbal anu senal. Jiro lucuk. Ya. Tak. Ngapa terus kok ngono iki sapa? Pancang. Ojo kereng-kereng to. Mas Joko Porong ora tau nyeneni nyentak-nyentak kok. Ngewehi notasi lha kuwi rokok ora ngewehi kok iso. Mas Joko Porong ora tau nyentak-nyentak mergo wedi mbiyen tak setaki kerep mbiyen. Ayo. Tenormu tak senarmu tak. Nah. Dah sepal kowe tak bedes. Sing ngajek tok, sing ngajek. Sing ngajek. Banter sing ngajek. Ora ngono. Ambok gawe cangkemmu wae. Ya, senang. Oke, main. Terus. Ketuke banter Kin. Terus. Tua kapak. Terus. Oke. Masih.
iya ternyata iso gawe ringan barang weh. Wah kaya cok bakal Bunang. Bunange piye bunange paraya? Bunang piye? Benangnya mulia ya. Loh, kok nabuh. ya nabuh kok iso. Oh iya lumanem ngono lho kok dululing. Lah aku ora apal tak apa jenenge tapi ngenge ketemu. Ya dadi ya Oke. misale Yosi kadung ngenteni lho. Iki lho cepet. Ketuk nek ketuk sik. Mana ketuk. Du. Ah, sik, komposer. Bonang. No. Kempul. Gigi. Kempul. Gigi. Kempul. Ngebas ngono. Simbal. Bang Ferry. Terus. Terus Asik. Ki tenan komposer tenan dirungokne wong akeh lho. Midi. Suarane piye contohnya? Midi kaya. Midi. piye? Oh, ngono. Midi. Ya? Tepeng. Nah, midi. Kene. Enak lah. Ngilat. Ya terus. Masuke lho. Tipe kendang itu. Asik. Masuk. Kembali. Pasang ke simbal, pasang ke gitar. Asik. Tuh, Pak. Yo, Gomberi tok. Gomberi tok. Acek. Wah. Apa? Anu to. Simbal anu Gong Beri iki aja nggih lek Beri iki Beri aja nggih bass drum. Ngisi-ngisini iki Joko Porong. Kali ini kaget ya? Iya. Oke. Begini nyantai kok nganti setengah papat to. Ya. Ketuk. Tu set. Banter ki. Salah gue nganti terong dino. Loh, komposer iki Iya. komposer iki biasanya 2 wulan. Iki lho mek Aja omong, cepet terus. Ciro lupat. Ulang. Blung. Ade. Ayo, kurang penerus. Kepiok. Goyang Melayu deh. Dut. Asik. Beri. 我得带我自己游戏了。 Dadak kecil. Teh. Ciro lupat. Fil. Dua kapan. Masukin dangdut nanti. Asik. Beri. Mantap keras. Masukin ganti. Terus. Yo. Fil. Dengan tangan tung tundang. Esem lan guyumu.
kapan kowe ninggalke aku. Cakra Ningrat Indonesia. Ayo deh Yosi. Tarik Mas Kliti. Bu Yosi. Mas Kliti. Jalan. Sikap. Jago nganti selesai. Paling ini. Bisa lali kesenanganku. Rodo kompak. Senenge ngatiku Suwe ra ketemu ning ngendi parangmu, apa kowe isih eling aku. Ning atiku kaya kowe ning sandengku. Yang ini kita Ini rasane yen kangen kowe. Ayo Ben. Terus aku tak coba ngerti. Aku rapakan bisa lali. Satu lagi. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe ning sandingku. Ngene rasane yen kangen kowe. Wis aku nyambung kowe kanggo nganti selesai. Aku rapakan bisa lali selesai. Digarap fade out. Wah, luar biasa Mbak Yosi karo ini. Wah, cek tenan Itu gila.